Ah, sakit surah. Orang rembuk perkara. Ngamen-ngamen ndur pentas kita ya rada sepi wong digawe rada angel. Babat-babat. Penting awak sehat. Kadang-kadang iso ngrumati omah, iso rapi. Yo mangan sak mangan-mangane, sisane bar surah tak ya lodo lowong. Iso-iso tinggo nyukupi kebutuhan jeneng wong lanang tanggung jawab kan yo. Minta arane ngene iki jagake bedol telo. Ngene iki yo adol gori. Alhamdulillah wong urip ya tetep ora lali saka syukur. Ngresik-ngresiki tanduran. Ngene iki gori-gori yo iso dikalapno. Apa-apane yo karep di sayur dhewe. Balik sik wae luhur, laren. Jam pira to, Le? Jam 12 sampeyan. Dilokna, agamamu Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas Rien. Wong Islam kuwi kudune yo ngerti wayah. Nggih. Iso nglakoni dawuhe Gusti Pangeran. Nggih. Ya. Nggih. Iso nglaksanani sunah Nabi ya. Ora ketang salat setahun pisan kuwi bodho salat to. Salat apa? Salat Idul Fitri. Mboten. Lah kowe ngakumu Islam bodho kuwi kelambiannya salat Idul Fitri. Nek Jumat ya Jumatan. Niku nggih mboten Minggu lho. Oh, kowe iki ya kita ya. Dadi wong iki ya senajan kahanane kaya ngopo, awak iki kudu emot sadar eling lan waspada ya. Nggih. Rupamu iki ya ning arepe Gusti Allah iki tetep ya apik jane senajan rupamu iki sejatine ngelek ya. Nggih. Untumu ya cepat ya. Nggih. Apa ya podo elekne ya muga-muga awake dipun paringi sehat walafiat. Iso makarya bareng-bareng. Suro ana job, Mas. Enten alhamdulillah enten. Alhamdulillah enten ya. Aku iki ngunduh gori, sementara gori. Maksudnya maya luhur ya. Eh, maya luhur. Tadi saya. Nggih, maksud. Ya wis lah. Iya nih maya luhur ning pemancing. Pengadan ya. Nggih. Ya kudu piye-piye lah ya kudu diusahake. Nggih. Ya wis. Ora masalah. Nggih. Mas, dalam pribon. Lah mau ajak-ajak aku lagi kerja malah bojak mulih lagi sampai nang main di. Wah mriko salah tiga kula. Waduh men. Nggih, napa? Malah lah mau kok kerja buruh apa, Mas? Macul iki medange koyone malah telas. Oh, berarti balik arek anu arek jiko. Nggih, sekalian nduran. Karo arek salat sik. Alhamdulillah rupamu elek ning yo. Mas. Apa iki? Loh. Halo. Lupa ae. Loh. Nanti. Aku balik, Mas. Loh, nanti balik. Ngecek. Oh, nang grogol. Nang tiga. Oh, oh, oh. Tiga. Kuwi koncane sampean, Mas? Nggih. Tonggomu? Tonggo, tonggo. Oh, alah. Tonggo desa. Ayo ngomong. Penak iki. Oh, iya. Iya, iya. Oh, sampean arep dibuncengke? Iya, Mas. Iya. Waduh, hati-hati Mas yo. Nggih. Iya, Mas. Sampean iki ketoke wong miskin, Mas. Kok derek? Oh, pitmu kok iki kaya pit jaman dhisik to Mas? Anyar, Mas. Anyar. Iya iya, Mas. Ya kula dereng gonceng. Alah alah alah. Sik to. Numpak kok ya angel to, Pun. Lho lu nyung, Mas. Alah alah. Angel yo yo. Sik alon-alon, Mas. Tembung wong Jawa iki alon-alon waton kelakon. Ah, kok angel. Kok tiba, Mbak? Oh. Anu. Hati-hati, Mas, nggih. Eh. Wes. Rupane elek kok malah urip murkosa ini kudu disyukuri ya Mas ya. Lon-lon. Lah iki kok anu Mas. Yo. Ora. Apa sih? Rasa numpak sepeda sih. Lho, terpripun kok. Ting iso tuku. Lah iki tekane kapan nek modele nek numpak pit dituntun ngono kuwi. Numpak to, numpak to iso iso. Dijal. Lah kuwi sing lewer mburi. Ya lupa kok. Lho Mas kaya ora tau ndek sepeda sampean iki kaya ni. Lah ya iki. Ngeten lho. Oh nek ora gentenan Mas sampean sing pengalaman. Lah kuwi ra. Lah iki. Ki maksude piye numpak sepeda kok modele ngono? Oh iya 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 iya. Patuk rai. Oh iya. Mas untune Mas
nek mangap jombo-jombo mas nek nyantol mas. Oh. Ora ngengkol lho Mas piye? Ngeten lho. Nek tetep mundur melampai. Nek maju. Maju. Ngeten. Oh, ketoke wong kutho ra tau numpapi tondel Mas aja. Iya. Maju ngeten. Oh iya, maju. Wes tenang. Oh alah. Nasibe sedulur. Ngeten lho. Iki balik ke sawah numpak pe jebule iki ora ditumpahi malah gur dituntun tok. Oh. Ya cepo Mas Dewar. Oh, lagi iki menungso apa suket Mas? Iki ngeten. Oh, iya penak ngene Mas. Oh, lha iki ajeng nggih pakan apa Mas niku Mas? Nggo pakan apa niki? Pakan medus. Oh iya ngene iki Mas. Oh iya. Alah-alah wal pedah jule ngene. Penak ngene. Lah urip wis koyo ngene wis bahagia. Pripun? Syukur. Oh penting urip bersyukur. Syukur. Wis rasa mikir sing aneh-aneh. Nggih. Wis ngene iki wis urip bahagia. Jadi sandang pangan sing penting kecukupan. Urip wis rasah golek sing liya-liya. Penting intine cukup. Ya, cukup wis rasah sing liya-liya. Kowe dieling-eling sakabehane kudune urip iki perlu cukup lan bersyukur. Nah, sing kene iki mbuh karo kita ya. Wes, penting cukup, Mas. Wes, ya wes ya. Ayo, ayo. Hati-hati Mas ya.